Red sweet pepper. Red sweet pepper. Rupakat. Rupakat. Halo, balik lagi sama si Ija. Halo, balik lagi sama si Kibam. Enak. Kibam tak sunati, kumang. Killer lagi masak-masak, Mbak Ija lagi masak sawi, tumis sawi lor. Ki aku godhok no ayam bela lo, mantap. Terus iki arepe nganu. Goreng lele. Apa jenenge? Goreng lele lor. Iki mang wis diuyah-uyahi lo. Lo. Karek digoreng. Oke, wajane. Ndi wajane, Fel? Nah. Lanjut uyah iki. Iki minyake karek iki ta? Iya ya. Kanan ya. Iku ini semen sisa bagian goreng. Iya. Ya wes mek ini. Minyaknya gak kotor. Ya gak kotor. Cuman mek titik. Ya gak apa-apa sih. Lo. Coba. Iki sawi ora ndak suwi lur. Ben ayang kok iso makme. Iki sawine diikutno. Lonyot no. Ben empuk. Sekarang wis tuwa lur, dadine ya kudune mangane sing empuk-empuk. Sing nem ngalah ya, Bos. Iya ya, kudune ngono. Oke, balik lagi sama Gibang. Enak. Halo lur, gimana kabarnya? Semoga sehat selalu dan dilimpahkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Di kesempatan kali ini kita ayo masak memasak lagi. Ini kita nanti sarapan sama tumis sawi dan goreng lele. Seperti itu. Oke, okay, Mbak Vela. Oke. Okay. Kilor sawi ini mateng kayak gini loh, karek goreng lele ini. Lele ini cembung masih terus panas itu minyaknya. Oke, siap. Mantap ya, kilor. Lele ini mantap ini. Lencir-lencir kayak yang goreng. Langsing-langsing. Nah, ini digoreng Mbak Ija. Ini penggunaanku ya, tak upload penggunaanku ya. Percuma tuh upload penggunaanmu, gak ada tunggalnya. Banyak lor, vlognya katanya diupload nanggone si Ija lor. Gak apa-apa lor, ini isi anak tuh. Makanya ngevlog bos. Apa ini? Saya bingung lor, lah mbaknya minyam bingung gak iso. Gak iso ya apa? Gak iso apa-apa. Wong ngomong gak ada anakmu lo. Iya sih. Aku kepengen dulin aja, dulin aja. Dulin nanti. Dulin nanti. Barang ayo, muteri jalan. Muteri jalan. Nggak peta dah. Dara. Adik file lagi kan gak jelas lur. Tenan. Prengas-prengas goyang, guyu. Gak apa-apa ya lur ya. Ya sik iki digorengi dhisik lur. Gorengi dhisik. Kok sarapan bareng-bareng ya. Oke. Oke, mantap. Lanjut ke mana ya? Iya, mantap. Ki lur wis mari lur. Loh, iki Mbak Vela imbuh sego. Mantap. Enak Wis nang ayo lur sarapan bareng-bareng. Ayo. Ayo ki sarapan sisan ta? Ayo iki. Koyoke sik gurung gelem jian. Wong iki. Wis mari sarapan mang ambek jangan asem. Heeh, ambek asem-asem apa? Asem-asem bandeng. Asem-asem bandeng. Wong bari ngersi apa nandur nang ngarep, apa kalau jono tapi ku. Ya nandur suket. Pokoke nandur suket alu nandur pakan. Saiki mung karep mendhuwur maneh lur. Ini kita mau sarapan bismillahirrahmanirrahim. Iki Pak Bambang iku lho apa jenenge durung gelem sarapan. Iki mang diceluk Mbak Vela sik engko ae ngono. Kali sendok meja. Gak ngene. Gak panas. Panas mas ritek ya lur ya. Gak apa-apa. Lur, suwe gak mangan lele. Gurih, wah enak. Mantap yo. Kita yusuf kak masak sing sawi yo kerasa nih. Enak ya. Aku biyen iku belajar masak tumis pertama kali iku ya sing sawi lur. Iya kan ya. Ya sing sawi ta. Apa? Iku meja. Ya sing sawi. Sak eling kuwi dulu sing sawi. Iku lho, apa? Apa? Pakis. Enggak ya. Eseng sawi sih. Pertama belajar. Pertama belajar. Pertama belajar masak eseng-eseng tumis. Oh iya sih.
Duduk pertama ngonten lho ya. Oke. Pakai sawakmu paling. Malah ada sempat kita ambil sawak air, enak lur. Oh. Enak lur. Sarapan ya? Oh iya. Enggak lur. Aku lek rine leleng ini kilo gak kelelekan, tapi lek koyok bandeng lian-lian ngono waduh. Tak leri kilo. Mesti kelelekan. Hari ku mesok kari tengah itu, ndas-ndase ilang sembarangan ilang. Tapi lek bandeng kadang cek nangan ngene iki wis kelelekan. Iya, Mbah. Heran ya. Lur, enak lur. Besok suasana sadu. Mangan eseng-eseng ambek lele. Kurang cito ijane lur, sambel. Kurang loro kerupuk. Disuang apa jangkep no ae. Karena ini tidak pedas, soalnya sengaja ya lur. Alhamdulillah lur. Wingi iki ditelepon Bandung to. Adik Angel nak kono kerasan. Gak golek ibuke, gak nangis, gak rewel. Gak rewel, gak ngoleh kemul, alhamdulillah. Padahal lur Angel iku paling wangel, seangel-angele arek. Lek metu iku metu diluk ngono ya. Gak ngoleh kemul, ngoleh pucuk, ngoleh sembarang kalir. Lek ambek mak e gak gelem ditinggal. Wingi iki dicoba kok jilalah alhamdulillah gelem. Kalian apa belajar di area mandiri lho, ben gak mak-maken. Iya. Atik dia kan kepingin iku lho, naik kereta. Pengen naik kereta. Makanya dia semangat. Itu sampai telepon. Mama, mama lagi apa? Lagi masak, masak apa? Masak lele. Aku mau, Angel di sini makan roti. Wis kaya anake wong luar negeri ya mangan roti. Mantap. Enak bol. Kudu embuh aku, Vel. Embuh. Ya, yes, Lur, lanjut maneng ku aktivitasnya. Saiki aku tak embuh mangan dhisik. Kak ngono, Vel. Iya, aku juga pengen iki. Kae Pak Bambang wis nyusul. Embu Matiang barusan bertani. Bercocok tanam. Bercocok tanam, Lur. A few moments later. Oke, Lur, iki tak dudoki Pak Bambang lagi ngramut tanduran. Nah, iki umak nak dhuwur. Ngersi apa ya? Ngersi suket. Ngersi suket. Nandur iki lho, nandur apa? Tanduran Amerika. Amerika. Oh. Iki Lur tanduran Amerika. Nah, iki sayuran apa ya? Mangkane iki nate iki nek ngerti jenenge iki. Iki lho, Lur. Rupakat. Rupakat. Apa iki? Rupakat iki opo? Sayuran paling. Kayane sayuran. Rupakat. Iki tekok Bu Ana kan ya? Iya, tekok Bu Ana. Tekok Bu Ana. Iki lho sayuran. Iki sayuran opo, Bu, iki, Bu? Kayak sawi abang. Tapi gagangnya abang. Iya, mangane iki. Kayak sawi ya. Kayak sawi kok selada ngono ya. Sawi yang abang. Tapi ya, sebagian wis tak oper nang polybag sing ngono. Kayak cici-cici. Kita cek nganu penyemaian. Penyemaian. Iki lho. Iki. Oh, iki rupakat iki lho jenenge lho. Sayuran rupakat. Sayuran dari Amerika. Amerika. Terus lombok iki lho. Lomboke endi ya? Iki. Sel masuk. Iki. Terus iki ana lombok lur. Iki lombok teko Amerika barang. Teko Amerika iki. Oh. Iya cukul. Iki lombok apa iki? Nah, iki red sweet pepper. Red sweet pepper. California. Oh, California. Iki ditindiki ngene, gak ngerti iki jenise red sweet pepper iki. Sekarang ya mari ngono lali lek gak ditindiki. Iki apa? Cukul siji. Apa sing iki ya? Durung cukul sing liyane sik. Iya, mek cukul siji tok, Lur. Iki nganu paprika tuh. Iki pepper, pepper Hungaria. Hungaria. New yellow word. Pepper Hungaria iki lombok Hungaria. Nek siap cukul siji. Cukul mek sitok, Lur. Tak ada iki cukul siji tok.
Iku sing iki. Sing beruntung terik. Berarti telu telung macam ya ayo. Sing ditandur. Sementara. Sementara telung macam. Wis akeh bibite iki. Bibite sih akeh ya. Kelor dadi koyo ngono kuwi mau. Sing nak ngarep ono ya anyar. Ono. Sing nak ngarep ono lur, ayo ndelok bareng-bareng ya. Tapi ya modele iki mang kabeh ya. Oke, kita lihat tanaman yang sudah dipindah di polybag oleh Pak Bambang lur. Ini bapak petani iki. Nah, ini dia lur. Oh, iki lomboke wake iki ya? Iya, iki lombok kene, lombok Indonesia. Oh, lombok Indonesia iki. Oh, tak kira lombok Hungaria mau. Iki lur, sing apa jenenge? Hungaria iki calone iki sik. Iki ya, sing dorong tokol iki. Iki red apa mau? Wis lali lur lho. Wake. Oke lur. Urip-urip iki lho. Wis ngatek-ngatek iki. Nek nggone situk-situk ngene iso iso lemu ya ya. Lur, seperti itu iki tutupi godhong blarak. Karena matahari langsung. Tapi tetep kena sinar. Itu bisa masuk. Mantap. Iki suka todote ya lemu-lemu. Lupakane lupakane kelinci. Iki nggo pakane wonge. Iya, nggo pakane wonge iki lho. Bonsai. Godhong so. Iya, bonsai so, bonsai. So bonsai. Semene terus men Bandung ora penekan. Men Bandung gak penekan. Ini enak pak. Karek metik-metik ya. Baik petik sirami. Mantap. Suasana pagi lor seperti ini lor. Sepi.